kowe arep weruh lehku perang? Nggih. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang Rontosina, ta obah apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Rontosina. Yakin nih, seksane bumi langit. Iya ora mung contonge bocah lho. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa, Antasena, mungsuhmu mbah mule. Menang cah enom le. Modal modal mbok men. Dik Pate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Kakang Antasena? Iya. Iki wis dadi tenan. Mergo Kakang Antasena wis wani nampa penantanging si wong awangga. Kabeh mau tak lakoni mergo aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung tandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan. Ora bakal aku wani karo si wong awangga mergo iki pepunden. Iya, Kakang Antasena. Ho. Terus iki piye? Wis ora sa melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing ayub ngundhak ireng awakmu. Terus Kurawa, aku sing mabake. Mengijen aja ngias karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Ya aku memang lu duduk ngomong, moga-moga Kakang Antasena iso menang mungsuh Kurawa. Yen iso menang aku lakon lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Yo. Pamujimu tak jaluk yo ni. Yo Kakang sing ati-ati. Yo. Nututi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ngong ronanggono magawiyo klariro wang wang ngong. Ora pangling Antasena. Hooh Padhe Surtayu iya. Ana apa Padhe kok gelar papan para sata Kurawa? Golek menyang endi dununge Wisanggeni. Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket, tak bondo, tani tak krincung sikile. Talebaga ning pakunjaran. Iki ra mesti perkara nggone si wong awangga nantang karo aku ning Dadulaya. Mergo aku saguh dadi senopati ning Wisanggeni. Ra ngono to? Ya, dasar pura nyata. Kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo tak krincung sikilmu Antasena. De. Aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal, sapi kae dadak dimbruke sikik. Carane kebo sapi aku jagalan dhisik, nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut. Ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena, oh tak gawe karang abang negara Ngastina. Mangyat kurdos rumah bangga wakut katinyo mabuk yat iro wang wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat sukar paku tebak dada bunyi marganing patimu singolino prapteng lalis Pak Disurtayu.
Bapak kulitmu mau mundur, ora kukrang cangkem mati. Ayo, Matmo Satro Cindramu, kuat kenati Joyo Kang. Cina, iya. Pak Didurmo gak cara ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung cikilmu. Lebu wicang ini lebu ke pakun jalan. Wanian jaluk negolong ke Cina. Rasa kau kian ngomong. Neng ini tembok ke kowe apa aku sing tekanin pati. Ayo. Ungake dadanya untuk Cina. Jebol dadamu. Yo tiba no. Ay. Uyo. Mati kowe. Thank you.
Piye Kartomarmo? Kula sampun mun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku nguyahi segoro. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah. Iye, kawon, Man. Nek kalah mundur, iye, kula sumanggaaken. Wah. Sing maju dudu wisang ning bener wisang ning nggawa Antasena. Nyatane ming ijel wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kanten. Kula sumanggaaken, Man. Surtayu iye. Kalah karo Antasena, kawon, Man. Kula sumanggaaken. Ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena. Bocahe peng pengantren. Kalah mantek-entekan. Kok kaya babak, lemu babak bunda sekaya banget. Antasena ngawul le pelang. Oh. Ngawul, ngawul. Kulo diantem bles ngono to tandak sirah kula niku diantem nggon cangkem dhen tak kira nek ming pican bola bali. Moncrot niku, Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Barang kula nglekal tandak sirah kula cek blesek lemasek. Duante sak kayange jis. Nah itu kan gen gamelan, Man. Oh. Kontal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah iki nek cara aku wisin. Oh, lho kok biasa. Ngopo dadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco kulang-kulang jane malah tekan ning pati malah wis. Lah iso ulip. Mbok men di sini-sini para kawula sak ngestina cing-cing-cing mbek pengen cing-cing. Mbok sing cing-cing kok kon maju arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kula wae maju, mbok sampean kula tak delok saiki maju niku. Sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku ora mung kan cangkem, Man. Duwen duwe pangkat, duwen duwe derajat terus kula wae belang, akhirnya iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku gilek mugi ora lulusan. Nang pelangan iki ora ono olek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju ora tak delok. Kok sakniki nek cengkuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mengki comong. Ijin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas-utusan. Ora tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang kalu bocah, sampean iku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang kalu Antasena apa. Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Lah cah dipikir wong pelang lu cah bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Ana cara kula ijen. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kuning mung ngomong antok. Nek kon maju ora wani. Ajeng apa? Indah le linggo kok ming. Tak kira nek ajeng maju, kowe arep weruh leh ku perang. Nggih. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang karo Antasena, tau bae apa? Kula cembah selawe taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 27. Menang Antasena. Yakin nih, seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Ning ki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa Antasena. Mungsuh mumbah mulai. Kok kesusu-susu arne ndi, Mbah? Dinendi ya mung nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuro aku apa? Ora. Nesuro kowe timbang cilaka apa? Lah nesuro sapa? Nesuro Dermagati. Dunekke apa rupak Dermagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane Dawi Kurawa kok karo Dermagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Hah, lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Dermagati.
Lha, lha gak kowe kok marang koncone Pak Dewi Dirmogati. Ayo tenan kok sampean iku sak suwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-ngakon tok ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-kali sengguni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Gowo gaman entuk, gowo tumbak entuk, gowo godho entuk, gowo keris entuk, gowo condrosa entuk, bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Dirmogati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Mangane ngrekoso. Ah, terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulno ning pasno cengeli Dirmogati kae. Tak jelokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, heeh. Ning aja tibake liyane Le Antasena ora. Paske Pak Dirmogati, paske Pak Demu Dirmogati. Dake wong picak. Lumangjane aku lawel lo glenak-glenik. Pidak jempol kali wonten Cina. Konjul ngerti-ngerti cengkune mumbul duel banget lipni boko kaya watu. Ha. Petoke bendo pecah silamu. Cah enom le modal modal mbok men Dik Pate dicuni dadi sirahe Dirmogati kok atos kaya wesi iki napa sampean nih lirikake niku ya males lara wirang Dirmogati ning gak jebul malah keloro-loro. Sampeyan iku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali tulungan. Mboten sadi petong, mboten sadi beto. Nuwun sewu Kakang Perban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senopatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kalian Kakang Perban Duna supados saged nyirep dateng kamurkanipun pun Antasena. Ah, Antasena. Antasena. Kowe wani ngobrak-abrik barisaning para Sata Kurawa. Kena, kena kowe gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadai Kyai Sunda Manik aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Purnaina panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan ngong aneng prang Bratayuda kena selalu gimbal manyar-manyar dut neng dungkul wana dati ala selas dati wana bocah kok ngelelengi kaya ngono neng nak ketemu karo Begawan Durna kaya ketemu karo mungsomu apa mbak anggap aku mbak mungi mau lurus sahur dan telur sahur pan ayo iki apa sing tak cekel wila nyekel pusaka mbak bener pusaka ku apa arane Yai Cundo Manik neng jane ku duduk pusakamu loh ngawur gawar ngawur iki pusakaku sing kandha sapa kuwi pusakane Mbah Putri Mbah Putri sapa
Mbah Putri iki jane ora wujud kudho, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cundomanik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok nggo tok gunake tok nggo sumungah sesungaran pendhak wong arep tok pateni nganggo Cundomanik, pendhak wong arep tok pateni nganggo Cundomanik. Ya bener. Cundomanik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka kuwi nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak konek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita. Wong tua, piyai sepuh, ulah agomo, ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tungkate neng segoro abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tungkate dadi ampuh. Nek ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing neng jagat iki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora kepengeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa arep Cundomanik ndase kaya manuk kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke antuk jeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning koso baline nek kowe ora temu meneng awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ya coba piye? Dibuktekne nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendi marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungso sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane liwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora dikek kuwatan apa-apa. Bondo donya ora dikku sangu, derajat pangkat ora iso dikku nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyonyo ge wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangke ra duwe kekuatan, ora duwe kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Ning nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok mi watuk? Ae. Ha iya, mulane apa-apa iki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene. Aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Jembala. Asta kuwi? Asta kuwi tangan Jembala driji. Nek tak gegem ngene iki tibane nek ndi? Sakarepmu ngono ribake. Yo tampan ono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya pendhita pengpengan kok ming dunek-uneke Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to. Ngaten nggih. Nggih. Pusaka Cundomanik kula atongake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka iki ana dayane nek entuk keparenging Gusti nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Neng nganti aku cilik loro gedhe tani pati meguru karo kowe 20 taun. Dingoten kene iku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele grendele. Nek ora grendel. Gak iki grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih. Nggih kula ngertos. Terus terus antas loro ngathoki tangan nek iso batang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe bekawan durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki mau jenenge apa? Kula muni Asta Jembala. Asta tangan Jembala diji. Tibane nendi? Antas sinau ngene. Kula manut, manut sakaremu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antas sinau mung ngatung enten iki. Heeh. Umpamane kula Antas sinau ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Jembala. Asta
tangan jembolo triji tiban ini nanti sakarmu ah ngatain iku ah, persis ngatain iku nggih aku sampean pendhita ping di ngoten nggih kok kalah nggih niku kalah kula teng mriku niku iki apa asta jembolo asta tangan jembolo triji tiban ini nanti sakarmu ngatain iku persis dek pati kula terus gladran kula gumun lho sampean iku pendhita pemangan ming diatungi iki apa asta jembolo asta tangan jembolo triji tibane nendi sakarmu terus terus mengarep tas ya lho mboten kula niku mraktekke antasene wong kula ora weruh dadi kula ngingat mraktekke ngenten iki niki napa asta jembolo asta tangan jembolo triji tibane nendi sakarepmu Angge ngoten niku wong antasene terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Bagawan Durna? Sampeyan wangsulan asta jembolo. Nggih. Iki apa? Cokor kire. Us. Asta jembolo. Cokor kire ngoten kok. Ah, sampeyan niku. Maju mboten. Diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih, mate. Pengarno mawinges-winges katon lir andheping trisula ngong netra marakata lir kabaranang Antasena iya Pakde saiki mengkarinata ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa panjenengan saka lima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang ngrandu Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati Negara Kastina sing gedhe pangapunten yen aku kudu wani lan aku kudu mentolo karo kowe, ora sah tido-tido iki. Ayo nek panjen Pak Dhyar nyirakke Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pak D Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti harus jarai Pak Dingawangga. Hus. Ora celmongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga iki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwakke. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pak Di gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tu aku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek ta sejarah ki ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu sampean nduk nalika semono Simbah Kunti gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebal ning asmaning negara Mandura. Sampeyan dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak kuwi padha, padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan kuwi ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak, Pak Lineklos Dewa tak sebut bapak kabeh mergo aku kuwi anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi nek jane jeneng kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono. Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenono, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek weruh lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Misang iki kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis lanat.
kok kapake, Kang? Tak kuliahi. Nek adu atau sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong si wong awong gawe persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene gak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Weh lah pinter, lu dokter Andes e. Lah iya. Nami karo insinyur kuwi menang dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo. Dulu atas ini. Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kanten negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih wis saking kridanipun Antasena kan menawi sanggeni kula semanggaken, Nger. Lajeng samangke kados pundi? Mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dalingipun sanggeni menapa dene Antasena. Mlajar dateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun mbok ping suka lima. Oleh. Bawa dunia lantri paring dawuh melajar wonten pundi. Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantripun ing wangsul kulon pun. Bathari Durga, Nger. Siwa Ngastina melayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna melayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komplang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungo dampar ke Prabon Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengin dadi ratune Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ono cak totok ndase tenan kok. Kowe kok ana kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Bareng wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar nyuk. Terus aku dadi pate. Waduh, pate sapa? Pate Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuane Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak Angkara Budi Candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu? Doyak wae, Kang. Sing doyak. Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sewijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Weh lah kowe iki pito? Wis to, melu ora? Ya melu.
iku sak nyatane gonjang seret winangun Angin sesindenan keplok pepijalan suwe-suwe aduh jubrono panggil maga kang wirono sigra soya leka rayungan loma pengkong tumalong rumambat
wetyan wasemukan mawor raras sedes likur dina batu-batu pan mulane kayangan dandang mangore katrak ing gawa panas ora mangling iki kaya begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi raharja Durna amadene sira Duryudana sapinaringane kawidadan ning sambikala Pandya Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bathari. Iya ya Durna tatompa pangestu kula manono. Kula punding kanci man paripen ayanana ing kasantosan. Duryudana wadha raharja. Tansah pinaringane kawidadan ning sambikala sowan kula Hyang Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana nak tampa pengestu tamanana ya kula lho bundi kecimat dayanana ing kasandhesan Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggon mung adep aja nganti ana kepodo saur manuk wadya bala baju barat jeneng menipun ya mbabarake wigatine pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangure inggih ngestaken dawuh patuko Pandya Bathari melobai sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Durna kula wonten dawuh Pandya Bathari Duryudana wonten dawuh ana wigati apa nggon suwanane dandang mangore semengko pengabodra sajake ana bab ingkang wigati para kagem matura male-male menapa Pandya Bathari astripun kula menika wakilipun anak Prabu Ngestina sesembahan kula sing Prabu Duryudana badhe munjuk atur sok paduka Pandya Bathari ing wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho. Ngastina ya gene Durna. Oh. Mugi andhatosna ing kawuningan. Ngastina sak mangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni. Kalian pun Antasena anggenipun keping ngrebat negari Ngastina. Lan wisanggeni gadhah niat badhe lenggah dampar keprabuning Ngastina. Ngantos dados pecah perang ageng antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan katrajang kridanipun wayah kula pun Antasena tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana melajar medal alun-alun pepengkeran jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos oh Pandya Bathari ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Tang Pandya Bathari mugia kersa bebantu dateng bot repotipun ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana kemarga paduka anyingkiraken tuwe nangusir dateng pun wisanggeni menika Pandya Bathari kagya trisang kampirangu rinangkul kinembet gambet dosang reknaning bawono oh sedes likur dina batu-batu kan ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mokal dasare wisanggeni kuwi nang wong dening pangwasaning Gusti Akarya Jagat dimongi dening dewane mulo ora jeneng mokal nyanto daya sekti kalintang jayaning perang iya ya ora keteng mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana jroning pone yang sak biantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae para paduka Pandya Bathari kados pundi kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone wisanggeni lan Antasena mau wadulno karang wong tuane wadulno marang para Pandhawa arane ana yen to Pandhawa iso omong marang wisanggeni lan Antasena mekasan gawe wiranging nata Ngastina yongger kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambengi karo wisanggeni isih ana ing mbah sak biantu kelawan siraya kuwi para Pandhawa oh inggih inggih ngestaken dawuh menawi tolong aturi kula nyuwun pamit dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa supados samangke wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak kuwi luwe prayoga begawan Durna kuwi luwe prayoga
Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Iya, iya, Duryudana. Carian putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya Wisnu Pradenta oh wisanggeni maya Wisnu Pradenta oh iki kaya wisanggeni. Iya, Eyang Pandya Betari aku ingin sowan. Padha harjo sak pratamu nggih, slamet tek aku. Bektiku katur ya, Mbah. Iya, ya to sing ora tampa. Ana apa lah kok dadi kowe kadhingan sowan ning dandang mangure? Si Mbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun. Siwa Ngestina pasrahno lan wisanggeni. Bakal tak bondo, tak krincung sikile. Ngalebokke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen si Mbah kepisi kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure si Wangestina weneno adiku lanang. Nene si Mbah ora ngomparangake si Wangestina tak boyong aja takon dosa. Awon jaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat, tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye piye ora ngerti to pone. Eyang iki dewa. Mana yang iki Jawata ora peduli dewa ora peduli Jawata ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo si Wangestina mesti tak katutke dosane yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kareng ngrudha bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga. Nek perlu tak rubasa, tak rudha bangsa cara maya agak-agak riba. Ayi wingi sore suarane kewiwat kaya ngregem jimat kaya wani ndelat wesi abang. Oh, ayo Jaramaya sirnakno dugange raimu. Antasena ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wisanggeni kowe aja nekat yo nggih aja nekat ora yen ora nuduhke si Wangestina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka dandang mangure apa kira-kira kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Oh Batobar klakon mati dening aku wak keprok godho enten mati saiki. Aduh Batobar. Dan bengi kaya dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh.
ngendindi dosa asik, ngendindi dosa asik. Dandang mangguri sing maune kebak padya bolo berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awak iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal kelakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Dia diniyo ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe iku arepe piye? Kang, opo? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndi bojomu di pirang-pirang kowe, yakin? Didi-didi ganti, didi-didi ganti, didi ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik, kowe iki senengane mancai rembuge canom lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom, pengalaman yang percaya ning pintere aja maido karo wong enom. Lah saiki antaraning wong tuwa karo canom kuwi aja dia dunia. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo canom kuwi dadi siji, sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya. Iya, nyatane gitu. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman, piye? Ngestino bedah, dandang mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaidan kowe iki. Iki-iki kayangan lho ni, ora peduli. Arepa kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye iki? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan dandang mangure. Dadi ratu ning kayangan dandang mangure. Lah aku kowe pate. Wah. Engko tok kongkan-kongkon. Eh pati iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya, wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang limo kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Lek nyawang dandang mangur iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolu Mayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi, matamu kuwi. Wong tuwa di matak-matake ora. Aku goblok banget kok, sing goblok iki kowe. Wis bubar wae aku tak muleh. Rasa nesu. Kok senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa diodini ya. Iya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning dandang mangore waton tak nggo ngono wae. Ngene kualat. Ya wis ben tak tanggunge. Lah terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho. Jadi kon ngoko-ngokus ngoko-ngokonan. Oh, larak ngono. Kakang Pateh kowe engko nyeluk Yayi Prabu apa? Wah, wangen banget. Wah, us. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo aku meng gayengke kok. Wis kena golek? Yo. Sing aku golek sing padha karo kowe. Yo. Sakarmu. Ngokeh bahan kok lagi ngetoknya mengeluruh mbok tak milih. Kaya orang ada ide-ide liane yang meng saklek. Uduh, moh ra cocok aku. Ya. Sandangan ra oke to, Kang? Oke lagi digoleki tenang kaya oke. Jok kuatir. Sakotake nganti luber kok jok kuatir. Ora cocok. Wah.
Ku jenenge kasar kaya ngono iki pate kok ndase dine sumbu kompor barang. Yo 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 ganti. Raine kalusen. Kok kaya warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Walah, dan kuwi brengose saka apa e? Duk. Wis. Jlekutat. Jlekutat ki opo? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wong nganggo siung barang. Ya sama-sama nyokot. Oh iya iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi areng nganggo jeneng sapa? Seksenono. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenenge ngawur dukane. Dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha iso karepmu nek ono sing waton nganggo Dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti Kakang. Yo. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo Dahono lho. Oh iya ya. Sing. Dahono. Dahono sapa? Cepet to cekan-cekan iki celak gara-gara. Iya ya. Ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare Dokter Andres. Wis rawat. Dahono, Dahono Reksa. Moh. Apik. Dahono Dewa. Engko padha lo Dahono Sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dahono Dewa iki genine dewa, Dahono Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahono Dewa wae. Yo. Dahono Dewa. Iya. Ya patih Dahono Dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mung lek disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya ya patih Dahono Dewa, ya Dahono. Pranoto Dahono. Wah, tukang ngadang. Hus. Lah Pranoto Dahono iki menake geni tegese ledi nget iki mendang umep. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahono Dewa kuwi Dahono Sekti. Ya. Kakang mate. Yai Prabu piye? Kanto negara Dandang Mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telenge daton. Ayo Kakang Dahono Sekti tak derekake, Kakang. Mm-hmm.
Langening kalan gwanat lara pandan muncar inon lir kekunan surem sorot ikan padang tong tong kakang naradu kakang resi kaniko putro kencang waru doyong mak pong buk bolong kali jode sopo sing gawe unami di kakang naradu kayangan katra ing hawa benter menika ngemusur aus ing kados pundi mongko saking paningalipun ingkang rayipun jati murti mboten wonten lemah sangar kayu aing duwin mboten wonten wujudipun pandhita tapa Nalindro Malik tinggal tuwin satru ingkang lereh kasatrian tumuli amadeg brahmana nanging teka hawa benter sumundul wonten ing ngawiyat kakang resi menika saking dayanipun menapa kenceng karo dayang mak pong bu bolong kali jadi sapa sing gawe nun sewu di menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu aing ing ngakarya gara-gara kayangan menika apan mboten menika ingkang dados sababipun Tuhan menawi wonten nalindra ingkang malih tingal menika ugi mboten wonten. Langkung-langkung menawi wonten satra ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg pandhita menika ugi mboten. Lajeng menapa ing dados sababipun Kakang? Mboten sami kejawen namung wayah bujeng andika inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna. Ing namipun Wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada. Piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga. Lan sak mangke madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure. Menika tegesipun Wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang. Piyambakipun malah sampun saged ambedhah negari Ngastina nggir. Yayi Pramesti Bathara Guru. Miyat langening kalang wanaglar Ong pandan muncar tinon lir kekonang Ong kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Ong Ong Dara Dasih pangandhanipun Sang Hyang Pikulun Kanika Putra. Kedadaing ngemblethek-blethek sowan ngersani Hyang Pikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Betari Durga kaya kacingak sangganing para Jawata wau.
dewa yen nuntuna wong abrang kasangsayan ingung ong ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng permoni Durgana mari gawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Ana men pasang kaliman tabe tinepina ing ladun itu mawang tawang tawang pukulun. Sowanipun ingkang ngaprayipun pamdya berarti Durga ngersa paduka Hyang Adi pukulun. Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita nyuwun senjata pitulung wujude apa Durga? Inggih wale-wale menapa? Boten kanthi kanyono-nyono man. Dandang marung mangurene kesemanten kedatengan pun wisanggeni. Ingkang amoto-moto dhateng wayah kula pun Duryudha ning pengajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Malah saya tumangkar kamurkanipun wisanggeni ambedah pasitren dandang mangure pukulun. Samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun wisanggeni piyambakipun madeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka pukulun. Kang Rodo leres menapa ing dados dawuh paduka Kakang Resi. Ya, dalem menika kedadipun neng ketaken di. Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun nasadipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi wisanggeni menika nggadahi muga kados pengantar menika, ha, jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesthi lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Rodo, Durga ulun pribadi kang bakal ngilingake kelawan wisanggeni. Kakang Rodo latihan jampang ilampahipun ingkang rayi saking tebian. Ha iki monggo kula dherekaken. Monggo pukulan kula dherekaken. Yo permoni. Oh,
nusmo bang bangaruno tati netraning ugorapo sataning kukilo ring kanikoro saketer ong kini dungane ingkung ler bubu sing bini panco om apa tokeng ayam ono om Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono kono kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula yayi sampun dados kewajibanipun ing Roko Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dening paduka Yayi Prabu keparang amiji sawanipun ingkang Roko Indrawaka Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sak mangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sak mangke putra paduka inggih menika anak Lingdrepsila genipun Wisanggeni anggege mongso anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula engipun Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa nanging niatipun Wisanggeni anggripun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakraniro om kang umitran ing asta aneng asta ing Ong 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 Dereng ngantos paripun sami bawa sono kasarung ke melajar-melajar nenggi begawan duno semua wono noteng astro Prabu Duryudana karo kaki Para Pandhawa Pandhita kang kinaya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone om om
Bapak penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah, kula tampi, Ger, kula tampi. Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Tatungtu, Yayi Prabu. Bapak penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah, anak Prabu Ndarawati kula tampi. Yayi katuran Karaharjan. Koko Prabu Ndarawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werku Dara tak tampa. Bapak penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa bapak penemban temuka semengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedhi anampi dhateng pangandika maduka bapak penemban Durna? Oh, ngaten nggih, Ger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke. Ing ngeroko ing Ngastina menika dipun wirang-wirang akan dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika wis anggeni. Janaka, wonten maring adawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-mulang karo atmajamu dhewe. Wis anggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kamprat condang kendang keplayu saka negara Ngastina. Lebu aku gak pelayu saka negara Ngastina. Oh, Janaka piye to, Ger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pakartene wis anggeni ke mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni. Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Bekawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Wong bejo wae aku lho kok eling Purwadasina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandani karo anakmu, Janaka. Lepat tanpa taliworo Arjuna nalika semono bareng ngerti yang tau Wisanggeni bedah negoro laku tadi malah terus lepat lunga tanpa pamit. Wah, aku khawatir yang tau nganti Wisanggeni kena ngopo-ngopo. Monggo bocah kae mbok menawa duwe niat liya mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul kuntul dikandhaki dandang tututi wae kudu yo. Mare kula. Jawil kali ngabdi tanpa nganggo taliworo. Gragap. Kula terus nututi sampean iki ajeng tindak pundi kok sumengko Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok buantre ra jamak-jamak? Kakang Semar, kula. Ora nyono babar pisan. Yen to Janaka diwirang-wirangke akeh karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing atase pendhita Mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku Mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni? Ora mirang-mirangke karo wong tuwa, Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to, Den, dipenggalih. Nuwun sewu lho, Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika mung loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni. Niku pepethinganing putra.
Nek liyane niku mung satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusuh sapenake dhewe. Nek sampean mangko dahar pengendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa mung ajeng adul-adul karo sampean. Sampeyan mentolo karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah kene. Ah, ngatos-atos teh. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong nika niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesthi gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong. Hei. Pantil. Aku ora komen pokok iso iki. Mbok omong apa to apa? Pamrayogane piye Ndara Janaka iki diaturi? Ra ngundak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosek Yayi. Jur klepat kok ora bunyi won pangapunten tanpa taren karo wong tuwa ming cukup dahar apa kadhe mengdiane Begawan Durna kok jur melayu banter banget sirmu piye nggih estunipun kok ora bunyi won pangapunten krana kadereng raos kula anggenipun gagas dateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak wantun mirang-mirangaken dateng tiang sepuh tu muli Wisanggeni badhe kula ajar. Lah ra tenan to. Nek ora tak oyak, tumuli kowe ngajar karo adhimu utawa anakmu si Wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhene ora apa-apa, sapa sing kelangan? Jenanangan. Tanpa nganggo dipikir. Eh. Tandel. Anu ketonton Ndara Werkudara. Wo, untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Ra. Aku pet-petan ki nek dit kuntek. Oh, pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngestina, ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siade ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo, tutke. Anggere wani ngajar Wisanggeni tak banting bosok jar. Ayun ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku iki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya sak ora-orane kaya aku kowe Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Amene nembange kok banyak ndase. Ambuk nang omah. Yo sirku mung kaya Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sopo iki? Mudhar. Mudhar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora perlu lho dherekaken. Yana dewa yen nuntun wong abrang
pengaprang kasangsayan iki ora pangling kaya wisanggeni aja ngawu gawar ngawur iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahono Sekti iki pate Dahono Dewa ya sapa iki ana wong kok malak lho malak piye tangan kok papat ulun Bathara Guru kowe aja ngawur pate iki Bathara Guru oh ya wis ya kulo rembugan aku tak ora ngomong kok juru ora omong piye kuwi gatine apa Bathara Guru aku tekan kene ulun prapta ana ing nekene ming bakal jabel kelawan dandang mangure Dahono Sekti ana parang nadyan kita nganggo jeneng Dahono Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine wisanggeni wisanggeni aja kaya bocah cilik kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping jawata panggudha pangrencana lamun kita kepengin dadi nalindra moro kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negoro yen perlu ulun ingkang nyipta negoro kanggo putulun wisanggeni naing aja kaya ngono wisanggeni kundurna kayiwangan dandang mangure supaya dilenggahi dening Pandya Betari Durga minangka dewaning panggudha pangrencana upama aku ora balekke piye lho dasar kita apa ora sanggo dasar upama aku ora balekke piye tegese kita wani karo panjenengan ulun yen upama aku wani karo sampeyan piye apa kira-kira kita wis jeleh marang jegelaring jagat eseming rembulan kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi rusak Tes mumbatan pukulon. Pisang geni mereka tidak yok lewat tu kau dengan sipun gentur geni kuntur angin buat tentu momo. Pisang geni elok teman. Teko kita orang temomo. Ulun paningi guntur geni guntur angin. Ayo kau arang apa Bathara Guru? Ian mancan kita untuk kadik dayan. Ayo kembang orang pangwasaning Sang Hyang Jagat Grinoto. Aku mau jagongan karo Bathara Guru mula tak balik ke nganggu angin karo dokol. Tak apa apa. Kulung Sang Hyang Jagat Kirinata iya Kresna dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yugya katujuh ngene dene kita ana ing ngarep ulun Kresna ulun tulungana menapa po ulun atmaja kita wisanggeni dina samengko ngejeki dandang mangure lho Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun wisanggeni kusik janaka aja kesusu ulun jaluk dandang mangore saka panguasan ing wisanggeni ora dikeparengake nang ulun di sebelah barat kontal kaprapal kendang kapracundang lho wisanggeni saged ngawonaken pangos paduka pukulun nyatane kaya mengkono Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki aja nganti nerak marang wawaring dewa aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna oh nggih ngestaken dawuh Werkudara Janakaya
Patih Dahana Dewa. Piye? Yai Prabu Dahana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila dalu jagat Dewa Bathara, Arjuna lunten paring adat. Anakmu nganggo makutho baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi bringos barang. Ngerti ora werku dulu kowe? Laidan. Caidan sapa? Wah, diterno wak keplak indase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Danu. Aku sike tok rasa wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku kan gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manjen ku iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo. Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu godo inten. Sayekti nalika semono aku penaringan dawuh dening Sang Hyang Wada Wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para baju barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salino. Salino mesake pandya Bathari Durga ing ngatasé kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lah nek kabeh padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukaraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangurah satru murka tetunggulaning angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Iye yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dahana Dewa. Wah, mikiro, Kresna. Mikiro, wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Asal ae omeng. Kene iki mengganggu sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan ijep. Ijep sik tak nggo iki merentel-merentel dadi nutupi mripat. Lah, ra tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wah. Gayane dadi patih barang ora. Isin sirki bapakne. Lah iya. Oh, diterus asap mboto raine. Malah bumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe. Wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten nenten iki to. Wis tok meneng to, Petruk? Meneng. Mboten nenten iki wonten brahola loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar modar kowe. Oh nggih mun. Gue nyabetke wayang kowe lara kok. Aku ke brahola iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku ya yes, men. Mas aku ora kondur iki ya ngopo ngono. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggene. Iya kok wis kowe bali ning Drupsila geni. Pun gek bali riko ndak ngkulken masalah. Iya Petro. Bro, non. Dadah mangure diaturke karo Pandya Bathari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa ora trima niku lho. Ora trima piye?
Sinan Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau nendi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampean tindak mriku Bathara Guru langsung ter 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 mundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werku Dara. Oh ya wis. Ya yo penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir kewe Tru. Nggih. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ong ing Dara opo Wisanggeni anakmu karo Antasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno. Wah baliyo. Suwe lakune ing Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Gati Sura Sudiraja ingkang ratu berado kapinulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringane wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamengku Gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun anu Bagong Gah arep nyilih ndas to kowe. Tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Purnane Gati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.